mentalnya apa? Hmm? Mas mentalnya apa? Sing apa? Pas kowe bojone ngono apa? Oh, nang kene. Nang kene. Pas guru dengan guru tinggal sama apa? Oh, cek ora nguyu kok. Sing ya. Orang. Ya pak, nganu saya orang. Lan dhuwur kok ngono. Bang iso mbok potong sih mbok kepiran. Oh, to. Nganan. Kiri. Kiri sebare semene nak. Are kuku mulo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.